Al-Fatihah. Ya kana wa ya kana nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi. Wa baroza lan lahir utawa muncul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh lahir wadian hale wong sing ngletakno ta nyelehno yadai ing asta lorone Kanjeng Nabi diletakno alal ardi ing atase bumi rafi'an hale wong sing ngangkat roksahu ing mustakane Nabi utawa sirahe Nabi diangkat ila samai maring langit al aliyati kang dhuwur. Terus Nabi lahir dalam keadaan sujud, sausé sujud badhe niku mendongak ke langit, ndelok langit. Lah ndeloke langit niku mumian hale wong sing gawe isyarah, nggih mumian hale wong sing gawe isyarah bidzalika raf'i lan mengkono-mengkono ngangkat pandangan ke langit ila sudatihi maring ketokohane Nabi. Sudat iku kepemimpinan wa ulahu lan derajat dhuwure Kanjeng Nabi. Lan sujud mau Nabi kan lahir dalam keadaan sujud, setelah itu melihat langit wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah. Song kata asyara yusyirun apa isyaratan fa huwa musyirun wa musyiron lan hale wong sing gawe isyarah ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi dhuwur ala sairil bariyati ngalahno ing atase sekabehane manusa. Wa annahu lan Kanjeng Nabi kan melihat langit iku kabeh dadi isyarah wa annahu lan sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku al habibu iku wong sing banget disenengi pangeran. Habib bi makna mahbub sing disenengi pangeran alladzi kang hasunat ingkang bagus apa tibauhu watake Nabi wa sajahu lan ya tegese watake Nabi. Iki sajiyah maknane watak, tiba gimana apa? Watak. Jadi jibillah tiba sajiyah maknane kabeh napa watak napa oh jibillah tiba sajaya wadaat lan manggil sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi manggil Abdul Muthalib ing Sayyid Abdul Muthalib wa halate Sayyid Abdul Muthalib yatufu iku tawaf sapa Abdul Muthalib biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah biha tikal baniyati kan mengkono-mengkono bangunan Ka'bah. Terus ketika putune ape lahir, beliau menunggu sambil napa tawaf. Fa'aqbala sausé dipanggil ya tentu Sayyidah Aminah kirim utusan bahwa cucunya sudah lahir. Abdul Muthalib fa'aqbala mongko mandhep sapa Abdul Muthalib oleh madhep musiran hale kesusu. Cara wong Jawa geganjangan atau cepet-cepetan. Wa nadzara lan ningali sapa Abdul Muthalib ilaahi maring Kanjeng Nabi. Ngerti nak putune lanang ganteng dengan segala alamat sing nunjukno napa ila rifati qadrihi ala sairil bariyah. Swabala lan tumeka sapa Abdul Muthalib minas sururi sangking kesenengan tumeka munahu ing puncake seneng. Munahu ing puncake banget senenge. Sause banget senenge ndelok putune sing luar biasa wa adkhalahu lan nglebokno sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi, cilike Nabi utawa bayine Nabi. Dilebokno al-Ka'batal Gharra'ah ing Ka'bah al-Gharra'ah kang banget padangi. Gharra' maknane banget padangi. Lane darane hurron muhajjalin wong sing digiring ning mahsyar dalam keadaan raine bersinar. Terus hurron niku muannase gharra'. Wa qama lan ngadeg sapa Abdul Muthalib yatu ingkang donga sapa Abdul Muthalib oleh donga bi khulusin niyati kelawan niat sing murni utawa niat sing ikhlas. Wa yashkuru lan nyukuri sapa Abdul Muthalib Allah taala ing Allah taala oleh nyukuri alama krana ing atase perkara manna kang wis paring sapa Allah taala bihi klan ma alihi ing atase Abdul Muthalib wa atalan paring sapa Allah ing Abdul Muthalib. Terus banget syukure be Allah atas anugerah diberi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ulidalan den lahirna sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nazifan hale bersih banget maktunan tur wis den khitani. Maktu asurati terus dipotong napa iku udele napa ngene ya dadi dalam keadaan wis potongan udele biadil qudrati kelawan kekuasaane zat sing kuwasa al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Dadi kamane itu campur tangane Allah sing dadekno nabi mpun khitanan
Mpun maktuas surah usus sing tenggene napa udel niku las terputus. Thayyiban tur hale nabi lahir dalam keadaan wangi, dahinan tur dalam keadaan minyakan. Makhulatan tur hale den celai bikuhlil inayati kelan celaan pertolongane Allah. Apa sing dicelaki ainahu mripat lorone nabi to suca lorone nabi apa semua. Dadi ainani ya terus mudhaf terus dadi ainahu napa ainahu mata lorone nabi to suca lorone nabi. Mun titik. Wakila lan dindawono apa ngene khotana wakila lan dindawono apa ngene. Dadi khotana ku jaduhu dadi naibul fa'il saking kila tapi bentuke jumlah. Dadi wakila lan dindawono apa ngene. Khotana nyunati hu ing nabi sapa jaduhu sapa mbae nabi ba'da sabilayalin sause 7 dina sawiyaten kang lengkap padha maknane lengkap. Jadi sebagian kil berpendapat Kanjeng Nabi iku ora maktunan bar lahir tapi disunati normal sause hari ketujuh. Wakila khotanahu jaduhu ba'da sabilayalin sawiyah. Wa awlamalan paring lan ngekei walimah sapa Abdul Muthalib gawe makan-makan besar itu awlama lan gawe walimah sapa Abdul Muthalib. Dadi nek ana wong darani mayuran bid'ah ya ora tau ngaji riyen Abdul Muthalib nyunatno Kanjeng Nabi yo gawe napa walimah wis mangan-mangan napa mangan-mangan wa at'ama lan ngekei mangan sapa Abdul Muthalib. Dadi saking senenge putu ganteng. Tapi ora usah mbok takokno syaraté walimah putune kudu ganteng. Putune kriting pesek embarno. Ya demen isen to wis diwalimah ya anggere wong delok wong kok eleke ngono kan. Nah putune ganteng kan seneng anggere walimah anggere wong delok terus bangga apa. Nah putune elek kriting wis embarno. Mulane pertanyaane walimah kesunatan kanggo putu asal putu apa syaratnya ganteng? Nak niru Kanjeng Nabi berarti syaratnya ganteng. Ya soalnya urip ngono kok ribet malah debat malah perkara tok napa. Mosok mbah sayang putu ngenteni ganteng kan ya ribet. Wong eleke putune mergo bae ya elek. Dadi kan ribet lah. Kanjeng Nabi kan wis ganteng, Sayyid Abdullah yo ganteng, Abdul Muthalib yo ganteng, nganti Nabi Ibrahim yo ganteng. Puncake ning Kanjeng Nabi. Nah, mbah elek, bapake tambah elek. Pas putu elek, bareng elek mbae nyalahno putune. Nah kan yo keliru ngene apa? Keliru. Nek ngono piye? Walimah kudu ganteng ta asal putu? Asal putu, ya bener asal putu. Wa ulama lan paring walimah sapa Abdul Muthalib wa amalan ngekeki dar-daran sapa Abdul Muthalib wa samalan jenengane sapa Abdul Muthalib hu ing putune dijenengno Muhammadan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Dadi niki pengalaman nggih kula jenengan dadi ora ana ilmu riwayat sing ora khilaf. Nggih, ora ana ilmu riwayat sing mboten apa khilaf. Lagi kitab gak dikarang wong sitok jenenge Ja'far Al-Barjanji napa Ja'far wingi pertama cerita wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu ba. Dadi wingi sing dadi lakon ibune napa? Ibune dan sing jenakno nggih ibune. Nak sing cerita teng mriki sing jenakno mbae. Lha iku nunjukno angger riwayat iku mesti ora kembar. Tapi tetap kembar ning bab jenenge kabeh iku Muhammad. Nak wingi kan wasamihi idza wadatihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Berarti lakone sapa sing jenakno? Ibu. Sakniki sing jenakno Mbah. Terus lah biasane ana kreasine ulama al-jam'u bainar riwayatin apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Berarti kamane ya dijenakno ibuke, dirembuk mbek bae utawa jenakno bae dirembuk mbek ibuke. Jenenge apa? Al-jam'u bainar riwayatin. Dadi yo apa peran ibuke yo nyata, peran bae nggih nyata. Wingi kan jelas ana wasamihi idza wada'tihi Muhammadan li annahu satuhmatu. Balan niki wa ulama wa at'ama wa sammahu Muhammadan. Wa samalan jenakno sapa Abdul Muthalib ing Nabi Muhammadan ing Muhammad wa akramalan mulyana sapa Abdul Muthalib maswahu ing panggonane Kanjeng Nabi utawa posisine Kanjeng Nabi. Ya jangan ngoten nah ben ora salah-salah nah kok salah sitok sing suarane bianter sing elek lah nek bianter. Nah jangan ngoten ora oleh salah awas. Bismillahirrahmanirrahim.
وظهر عند ولادته خوارج. Enggak, baru sing wis bener seperti harakati. Baleni. بسم الله الرحمن الرحيم. وبرز صلى الله عليه وسلم وادعا يديه على الأرض رافعا رأسه إلى السماء العلية موميا بذلك الرفع إلى سدده وأولاه ومشيرا إلى رفعة قدره على سائر البرية وأنه الحبيب الذي حسن اتباعه وسجاياه. ودعت أمه عبد المطلب وهو يطوف بهاتك البنية فأقبل مسرعا ونظر إليه وبلغ من السرور مناه وأدخله الكعبة الغراء وقام يدعو بخلوص النية ويشكر الله تعالى على ما من به عليه وأعطاه. وولد صلى الله عليه وسلم نظيفا مختونا مقطوع السرة بيد القدرة الإلهية طيبا دهينا مكهولة بكهل العناية عيناه. وكيل ختنه جده بعد 7 ليال سوية وأولم وأطعم وسماه محمدا وأكرم مثواه. عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك. Wa dhahara 'inda wiladatihi khawariqu wa gharabitu ghafiyah. Nggih insyaallah kula maos niki 7 hari, mengke sing 7 hari berikutnya tiba nggih. Mergo napa indukane Simtud Duror niku nderek tiba. Nggih dadi materi Simtud Duror niku nginduke teng napa tiba. Nah, Sayyid Barjanji itu yang modern, termasuk sing ngarang manaqib niku Sayyid napa Barjanji. Dadi beliau ngarang nganggo standar ilmu hadis. Mulane beliau biasa nyebut khilaf. Nak tengene Simtud Duror boten, karena dikarang orang yang isyek, beliau sudah milih satu. Milih nak Nabi panjen lahirnya makhtunan apa? Ya sudah milih satu itu tok. Tapi kalau Barjanji karena pakai disiplin ilmu hadis, kalau khilaf jadi ngendikano khilaf, termasuk beliau ngendikan ndak semua riwayat mengatakan Nabi lahir itu makhtunan, tapi waqila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah. Dan itu enggak ngurangi sifat agungnya Nabi. Ya, kula sebagai perawi hadis, kula seneng malah nak normal disunat bae. Mergo ana unsur ikhtiari nuruti perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi misale Nabi ku tentu nak misale lahir sunat wis karomah ya tentu apa? Karomah. Tapi kena fair-fairan beberapa orang juga banyak yang lahir makhtunan. Paham ya? Karena era modern pun masih banyak yang lahir apa? Makhtunan. Terus kalau misalnya riwayat yang benar itu disunati bae lewat prosesi khitan normal, paham ya? Itu pun justru nambahi fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaiku nunjukno nak mbah bae Nabi ku ijek ala millati Ibrahim alaihi salam. Buktine nyariatno khitan. Dadi ku gak kalah keren, paham ya? Nek kowe kan seneng am sing aneh-aneh. Wah, aneh sajaib ngono. Wong jeneng kowe ora iso ngaji, kandhanane angel. Paham ya? Jadi misalnya kowe walilah itu kowe wali. Terus bareng kowe wali terus konangan wong akeh didusi malaikat. Iku cara fikih gak keren, meskipun cara dunia keramat keren, tapi cara fikih gak keren. Aku nyekseni kowe didusi malaikat. Mergo wegah ketemu kowe 200 kuwi tutusi. Malimu kowe misale mayit dikopiok malaikat didusi. Iku cara ahli fikih, napa? Cara ahli fikih. Tetap diskusi ulang. Karena kita ini kena khitab untuk memandikan mayit. Begitu juga wong mati kecemplung segoro misalnya. Kecemplung segoro wong belas rasa dusi mau wis apa? Kecemplung. Ya seperti itu. Nah, artinya apa? Aktivitasnya Abdul Muthalib nyunati Kanjeng Nabi ini cara kula malah hebat. Mergo nunjukno nak mbabai Nabi ku jek ala millati Ibrahim alaihi salam. Jadi paham ya, kok terus kedarani Nabi ku makhtunan, kok ana kila sing darani khotanahu jaddu, itu secara fikih enggak masalah. Sama-sama fadhail apa? Sama-sama fadhail. Kalau nyatanya disunati makhtunan biadil qudratil ilahiyah ya fadhail, disunati mbae nggih napa? Fadhail. Mergo nunjukno mulai cilike Nabi dididik wong sing ala millati Ibrahim. Paham ya? Terus semuanya itu buatan apa? Masalah. Semuanya itu fadhail apa? Semuanya fadhail, gak masalah. Makanya
Syekh berjanji tetap nyeritakno hikayat wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiyah, dan tradisinya guru-guru kita seperti itu. Banyak pondok di Jawa Timur, di Jawa Tengah yang anaknya lahir hari ke-7 disunat. Alasannya apa? Niru Abdul Muttalib. Paham ya? Hanya enggak masalah, ya saya ulang lagi enggak masalah. Jadi gue ngaji ora usah nuruti nafsu, nek sing seneng keramat, seneng iku pokoke lahir ku wis maktunan. Paham ya? Terus nek sing seneng fikih, ora pokoke disunati mbah, wong padha ora kok geger. Wah. Geger. Soalnya kita itu duwe kepastian ilmiah, cek maktunan yo nunjukno fadilah Rasulillah, cek khotana hujatuh yo nunjukno fadilah Rasulillah. Semua itu enggak masalah secara kacamata fikih. Malah nak kula pribadi seneng normal karena tadi karena Nabi semua desainnya itu normal. Misalnya lahir ya dengan abah, dengan ibu, umumnya wong napa 9 wulan nggih Nabi pinten? Hamile nggih pinten? 9 wulan. Padahal kue ora jelas-jelas ngene ya 9 wulan kan. Karena Nabi kepinginnya normal. Ketika badhe kabundut ya sakitnya Masya Allah. Ketika ditanya engkau itu akromu lebih mulia, misalnya minta tidak sakit ketika wafat, loh banyak walinya Allah kabundut tidak sakit, nggak sakit sama sekali langsung kabundut. Tapi kenapa Nabi sendiri merasakan sakit? Nabi ketika jawab, aku kepengen koyo umatku, aku koyo umume umatku, bahwa ketika wafat merasakan kesakitan. Nabi kepengen sugih ku iso, tapi ngerti nak umatnya do kere. Nah, akhirnya Nabi gelem ra gelem bergaya ini sakit tuh Nabi. Jadi Nabi ya tahu melarat. Mergo pirsa nak umate melarat baduri napa. Cuma Nabi iso ngakhiri melarate. Ya ku Fatu Mekah. Kowe ora iso ngakhiri lagi bareng-bareng. Paham ya? Nabi ketika kabundut ya sakit sampai Sayyidah Fatimah nangis. Kenapa engkau sakit? Padahal wali-wali engkau tidak sakit. Aku baturi amatu umati. Umatku nak mati ku sakit. Nabi baturi. Bahkan ketika mlebu swarga kudune Nabi pertama akhirnya ya terlambat. Lagi-lagi mbaturi umatnya sing gak jelas wargane niku. Artinya Nabi ku milih spesial khusus ya dadi fadilah. Paham ya? Melok umume umate ya dadi fadilah. Paham? Karena semua itu pilihan. Jadi Nabi mlebu swarga pertama ya dadi fadilah. Akhirnya ra kersa pertama mergo nunggone ora jelas-jelas ngene iki ya dadi fadilah. Nabi misalnya disunati langsung Allah ya dadi fadilah ya. Normal nganggo syariate Abdul Muttalib sing niru mbah-mbah Nabi Ibrahim ya dadi fadilah. Jadi kamane pilihan apapun asal dilakukan orang pilihan pasti itu jadi baik. Malane teng mriki mboten masalah ana wakila khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Tapi nak model simtuduron milih satu garis ya sudah milih maktunan. Ya enggak apa-apa. Ya itu pilihan apa? Ya, tapi tetap kita secara riwayat, saya ulang lagi secara riwayat itu memang khilaf. Kayak tadi pertama kita ngaji, ada kitab yang sama dikarang orang yang sama. Iku pertama cerita sing jenakno ibuke saiki mbae. Nah kowe selali wong kowe pancen ngaji ora jelas. Sing repot koyo kula eling lho wingi ibu saiki mbah. Nah kowe kan tenang ae santai. Wingi zaman ibuke ya lali saiki zaman mbah yo. Mungkin kula wiri wae sampean urip kok penak santai. Nah kula langsung kaget lho. Kok wasamahu Muhammad dan padahal wingi wasamihi. Berarti wingi khitab ning ibu saiki mbah. Kepikiran aku lho. Ya eling tenan maksudnya ya eling tenan. Nak ngarep ngono guri ngene. Sampeyan kan santai. Ya wis. Lan wong bodho hebat. Rileks ya napa? Rileks. Amit-amit tenan. Ya dadi eling-eling nek ana cerita fadilah wong saleh iku pilihan apapun iku saleh. Misale nyuwun sewu kaya umume wong ora seneng kabundut Jumat. Mergo Sayyidul Ayam Jumat. Tapi Sayyid Abdul Haddad niku Qutbul Irsad itu kabundute Selasa. Mergo guling-gilingan ben wong ranti dina Selasa. Mbah Mun kabundute Selasa, masae sarang Selasa. Mergo ora ana partene, rata-rata wong golek afdhaliyah nek Jumat Senin. Ben Selasa ana partene Sayyid Abdul Ahad. Aku milih Setu ya oleh. Nak jare kancaku asal gak wayang sarapan ngel-ngel apa. Jare kancaku penting aja wayang apa. Kulo niku kanca dadi kiai ning daerah tertinggal. Senenge pol mergo kiai tunggal apa.
Berarti wong sunat yo dekne, wong mati dekne, wong nikah dekne. Nah, dasar ning Jawa Timur, salame templek wae wong dekne kiai tunggal. Wareng suatu saat dekne wae sarapan ana wong mati. lagi sadar. Akhirnya spontan lecong wae sarapan kok mati. Harga dekne terganggu apa? Sarapane. Ya dekne kiai tunggal mau ndak mau harus dia. Semenjak itu dekne ikrar ya Allah mungkin kita mriko ana kiai 2 3 sehingga kula wae sarapan enggak terganggu. Nah, resikone kiai tunggal kan servisin tok akeh tapi masalahnya kayak lunga rawani apa-apa rawani karena kiai tunggal. Jadi kayak mati setu ya oleh ora usah golek afdal Jumat sampai Senin ya mati apa ya oleh. Guling-gilingan ben Imam Bukhari kabudute malam setu. Jadi ulama-ulama menjarak dia kepengen orang itu ndak stigma, napa? Kalau misalnya wong soleh kabudute Jumat kuwabe. Terus roh kowe mati Selasa atau Setu, was gak jelas. Lah Kanjeng Nabi ya unik. Ayo Nabi afdhalus syuhur apa? Ramadan kan? Terus afdhal meneh Rejab. Afdhal meneh Syuro. Tapi Nabi lahirnya itu tidak di bulan sing mulia, malah mulut. Kenapa Allah tidak milihkan orang terbaiknya di bulan terbaik, misalnya lahir Ramadan atau lahir apa? Rejab. Karena Allah kepengen tasyarafun nabi kulidati. Mulyane nabi itu karena zatnya nabi, tidak tergantung tanggal kelahiran atau bulan kelahiran. Nah, umpama nabi lahir Ramadan mesti orang gini, wah Kanjeng Nabi wong hebat, buktine lahir Ramadan. Artinya hebatnya nabi diperkuat Ramadan. Nah, itu bahaya. Bahayanya adalah nabi itu sudah indah min khaisu dzatu. Jadi enggak perlu butuh legitimasi hari dan tanggal. Jadi kamane wong koyo Mbah Mun kabudut Selasa wong tetep hormat, Setu ya tetep hormat. Nah aku kudu ngenteni Jumat lah macam. Oh macam sawane mati apa Jumat. Karena butuh legitimasi ya, Pak. Paham ya? Tapi nak ngomong sing gak butuh legitimasi, kabudut Setu ya ora masalah, Rebo ya ora masalah. Paham ya? Terus kenapa justru Nabi yang kekasihnya Allah lahir di bulan yang tidak populer, tidak Ramadan, tidak Rejab, tidak Muharram. Itu kan bulan-bulan kehormatan, juga tidak Dzulhijjah. Mergo Allah kepin memaklumatkan bahwa nabinya itu lahu syarafun bi dzatihi mulia karena zatnya, tidak butuh legitimasi tanggal. Ya, mulane kira usah fanatik tanggal teman-teman. Wis mati ya mati ae ora usah. Misalnya mati Kemis terus menyesal, Gusti kantun sedinten. Ribet. Ya ana kiai wasiat lucu, ini kisah nyata. Ana kiai mati Kemis, wasiat ning keluargane kon mendem Jumat. Ben mungkar nakir roe iku mati Jumat. Bangkune mungkar nakir gak didata. Ya matine iku Kemis, wasiat ning keluargane nek aku mati Kemis mendem Jumat. Ben birokrasine ning kuburan dianggap Jumat. Tapi kan yo ora iso ngono. Mesti wis mungkar nakir entuk WA kok Israel matine apa? Kemis. Tetep diitung Kemis sembrono. Yo ono wong kurang penggawean ngono ku yo ono. Lah iya nak Kemis, lah nak matine misale Senin terus wasiat kon mendem Jumat. Ribet. Ya nak Kemis kan ngenteni Pusidina, lah nak matine Setu, apa ora ngenteni? Ya berarti kolkas ribet kan. Serau sangono ya. Semati Setu ya apik, akad ya apik, asal betoi iman. Ya jadi normal itu penting. Seorang lagi normal itu penting. Mergo normal itu dikancani kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai Nabi lahir iku ya normal sawise 9 wulan. Ya butuh dukun bayi, dibantu Suwaibah al-Aslamiyah. Ya butuh acara syukuran, dibantu Abu Lahab. Malah pas iku sing bantu malah Abu Lahab. Masyhur sing bantu lahir Nabi termasuk Lahab. Abu Lahab biasanya ngopi umbah-umbah diwangi Suwaibah al-Aslamiyah. Gara-gara lahir ponakane pembantune delokno Aminah kabeh. Aminah pokoke tak pek pembantuku kabeh. Demi lahir Kanjeng Nabi. Mulane Abu Lahab nak dina Senin entuk rukhsah mergo sing biayai lahir Nabi ku Abu Lahab. Gak kodar ya Abu Lahab. Artinya normal, ana wong kelahiran itu ya diperbantukan. Ndak pakai hal yang super semua. Banyak yang normal. Ya mau wingi dislano wa akhadhal makhaduna. Sayyidah Aminah juga ngalami makhod, unsur kesakitan ketika. Itu normal semua.
Ketika Nabi wafat ya milih unsur yang normal. Bahkan dikebumikan di bumi juga normal. Mulane kita ndak mengikuti mazhab Syiah sing darani Sayyidina Ali dipendem ning kuburan. Wong Kanjeng Nabi ning bumi kok Sayyidina Ali ning ndi? Bolan aneh-aneh. Wong Kanjeng Nabi sing Sayyidul Khalqi wae ning bumi kok. Aneh-aneh. Lah ya kabeh iku kondisi normal. Jadi tak baleni malih ya. Umpama Nabi ku maktunan tenan nggih dadi fadilah, paham nggih? Nak napa disunati mbae nggih dadi fadilah. Mergo wong nak saleh iku fadilah ra tergantung apapun. Kata Sayyid Abdul Haddad kabudute napa Selasa, Imam Bukhari malam Sabtu. Aku yakin iku jarak. Jarak ben wong gak setik masih. Lah anak kowe yen butuh Jumat karena butuh legitimasi, napa? Butuh legitimasi. Misalnya wong pas-pasan ae kan lumayan dikenang matine Jumat. Ya nek wong-wong pilihan gak perlu seperti itu. Napa mboten perlu seperti itu. Ane ngaji ya. Jadi mriki jelas ya waqilah khotanahu jadduhu ba'da sab'i layalin sawiya. Ya itu enggak masalah, napa? Enggak masalah. Jadi aja kok terus wah yo hebat nak maktunan biadil kudratil ilahiyah ya ora usah ngono. Ngono tenan yo hebat, khotanahu jadduhu yo hebat, enggak ada masalah. Apa salah lagi? Enggak ada masalah. Mergo kabeh nunjukno fadilah Nabi. Ya mau umpama kita nyekseni wong yu didusi malaikat utawa mati kecemplung segara, tetap kita kena khitab ngedusi. Ya ana wae ulama sing berpendapat ora perlu didusi nes didusi malaikat. Sebagian ulama berpendapat gitu. Tapi kan kita gak nyaman, yang kena khitab memandikan tuh kita. Paham ya? Artinya ada ikhtiar dari kita itu bagus ya, ada ikhtiar dari kita itu bagus. Soal ana wali tertentu sing mau didusi ya itu hak beliau, masyhur Ahmad Al-Badawi. Dekne wali isin nak didusi salam no. Dadi isin den. Wah akhire masyhur pe didusi tangi adus dhewe. Ora kok. Isin to misale wali terus. Nah itu hak beliau, Pak. Jane ulama tetep fatwa wajib itu tapi ra iso kalah keramat akhirnya. Tapi itu kan orang tertentu. Lah tapi nek mbok gawe ukuran kan repot. Wong sing iso ngono sak rohku dalam sejarah mung siji loro. Dan nyon sewu Kanjeng Nabi sing akramul khalqi ya normal didusi Sayyidina Ali, Fadl, Abbas. Nabi piyambak nggih posisine nggih dimandikan. Padahal Nabi sudah suci. Artinya Nabi diproses ka'adatil basyar. Lah nak nuruti mandi untuk mensucikan kan enggak mungkin Nabi butuh disucikan. Wong kondisi beliau sudah suci. Tapi kabeh diperlakukan ala adatil basyariyah. Innama ana basyarum mislukum. Nah, mulane wakila khotanahu jadduhu gak ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Eling-eling iku ya kaul sing darani khotanahu jadduhu iku ora ngurangi fadilah Kanjeng Nabi. Tak cara kula justru itu bagus nggo nunjukno Nabi ditarbiyah orang sing ala millati Ibrahim alaihi salam, bahwa Abdul Muthalib masih megang teguh millati Ibrahim. Ya bukti paling gampang ora ana Nabi lahir ditinggal rokokan ora ana. Ketika putu Nabi lahir, Abdul Muthalib mlayu ning Ka'bah tawaf. Jadi sambil nunggu lahirnya putune tawaf. Itu kan nunjukno alamil lati Ibrahim. Enggak ada dalam tarikh Abdul Muthalib leha-leha. Ditinggal tawaf. Ketika Nabi lahir, Sayyidah Aminah ngutus, "Parani bae, saiki lagi tawaf." Enggak ada riwayat yang selain itu. Iku nunjukno Abdul Muthalib itu alamil lati Ibrahim. Artinya semuanya itu bagus ya. Saya ulang lagi, semuanya itu bagus. Nak faktane maktunan maktu asura sak teruse biadil qudrah al ilahiyah ya bagus. Kalau faktanya khotanahu jadduhu juga bagus. Karena kalau khotanahu jadduhu berarti Nabi sinten Sayyid Abdul Muthalib ala millati Ibrahim alaihissalam. Itu jelas faktor itu. Kan atas nama Islam tidak mungkin wong Kanjeng Nabi urung dadi nabi. Atas nama ajaran Quran hadis kan enggak mungkin wong Quran urung turun, wong putune lagi lahir. Kan belum ada Quran. Tapi kenapa sudah nyunati mergo duwe sisa siap baqiyah min athari millati Ibrahim. Jadi jelas ya ben sampean roh ben padha nggih. Dadi kualitas dua kaul ini sama-sama nunjukno fadilah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enggak masalah. Iki kados kapundhute Nabi. Ayo kowe saiki tak bedheki. Kapundhute Nabi kowe seneng kapundhut normal apa diracun? Iku ulama mesti khilaf. Banyak ulama yang mengatakan bagus normal. Karena Nabi berstatus maksuman minal a'da, terjaga dari ancaman musuh. Dari segi itu bagus. Sehingga
Kabudutnya Nabi normal, meskipun sering perang, kabudutnya itu tidak ditebas pedangnya musuh. Sementara banyak sahabat beliau yang mati karena ditebas pedang musuh. Nabi masyhur kabudut normal di dalam, bahkan beberapa hari gerah normal. Apa? Dari segi itu bagus kabudut normal karena Nabi maksuman minal a'da'i wa wallahu ya'simuka minan nas. Tapi Abdullah bin Mas'ud termasuk minas sabiqinal awalin, termasuk sahabat awal yang sepuh, berpendapat tidak boleh Nabi itu kabudut normal. Karena Allah ingin menganugerahi rutbatas syahadah, derajat kesyahidan, dan derajat tertinggi adalah rutbatus syahadah. Allah pasti memberi jatah makhluk terbaiknya, manusia terbaiknya, kekasih terdekatnya untuk berstatus syahadah. Sehingga masyhur ketika Khaibar, Nabi sempat diracun oleh Imro'atun bojone Miskam bin Salam, ya, Imro'atun Yahudiyah. Setelah diracun, pas Nabi dahar sempat lakahu, sempat didilat, terus Nabi didhawuhi kalian niku zira usatin wau, ya Rasulullah la takulni fa inni masmumah, jenengan ampun dahar kula niki masmumah. Jadi daging sing didahari itu matur ngoten Nabi. Beberapa sahabat yang ikut dahar Nabi langsung mati. Nah, langsung matinya sahabat karena tidak maksum. Nabi gak langsung kapundhut. Tapi ketika Nabi gerah, Nabi apa? Masyhur Nabi ngendikan mazalat aklatu Khaibar tu'akiluni fal ana awanung kita yahbari. Apa yang saya makan ketika Khaibar, ya apa yang saya makan ketika Khaibar itu selalu menggerogoti usus saya, dan sekarang saatnya putus. Terus Nabi kabundut. Cara Abdullah bin Mas'ud itu enggak masalah. Karena Nabi orang pilihannya Allah tentu dimatikan dengan rutbah terbaik, yaitu rutbatus syahadah. Jadi eling-eling ya, jadi sing darani kabudut normal yo fadhailun nabi, sing darani nabi masmum yo fadilahe nabi. Paham ya? Tapi cara pandangnya beda-beda. Ya itu enggak masalah. Napa? Jadi sing darani nabi kabudut masmum diracun ya bagus. Dengan makna apa? Nabi yanalu rutbatas syahadah. Nabi dapat derajat syahid. Di mana kita tahu mati syahid adalah kabudut terbaik. Tapi misalnya Nabi benar-benar racun itu enggak ngefek, ya bagus saja, bukti wawaw ya simuka minan nas. Wong nyatane liyane langsung kabudut ning nggon, Nabi tidak kabudut sampai berbulan-bulan. Iku pentingnya ngaji ya. Jadi enggak masalah. Ya semua itu enggak masalah. Maksum ya darajah minal fadhail. Kabudut syahadah juga rutbah terbaik indallah. Karena rutbah terbaik adalah al-mautu bisyahadah. Ya itu enggak masalah. Paham ya? Mulane dari Abdullah bin Mas'ud, demi Allah saya sumpah beberapa kali bahwa Nabi kabundut dibunuh, itu saya lebih percaya diri. Kenapa? Karena Allah ingin memberikan nabinya dengan cara kabundut terbaik, yaitu rutbatas syahadah. Paham ya? Terus tapi misalnya kita darani ora, itu ora bener. Buktinya liyane mati Nabi gak kabundut ketika dahar apa? Racun tadi. Itu juga bagus. Berarti kowe berkeyakinan wallahu ya'simuka minan nas. Nabi akan selalu terjaga. Ya, tapi sementing kabeh iku sangka ilmu nggih, kabeh iku sangka ilmu. Ya kaya Nabi lah. Nabi ku kelaparan yo apik. Mergo mbadiri umate sing kelaparan iku. Nabi mapan yo apik. Wong mapane wong saleh ya dienggo ngamal wong akeh. Kowe darane Nabi melarat nganti mati ya dosa gedhe. Wis jelas walau sofa yu'tika rabbuka fatardo alam yajidika yatiman fa'awa wajadaka dolan fa jelas wa wajadaka ailan fa'aghna, dan Allah menemukan kamu Muhammad dalam keadaan ailan fakir fa'aghna, kemudian Allah kayakan. Berarti Nabi iso ngakhiri fakire to ora? Saged. Iso ngrumat Bilal, Ammar, iso Fatu Mekah. Nah, kowe kan ora iso ngakhiri. Wis jelas ailan fa'aghna, kemudian Allah ngasih kekayaan. Tapi apapun itu, misalnya Nabi tetap ail ya apik, mergo wong saleh zaman melarat ya apik. Umpama Nabi sugih ya apik. Setengah sugih setengah melarat ya apik. Kabeh iku gak masalah. Kabeh iku fadhail apa? Kabeh iku fadhail. Paham ya? Terus kowe darani Nabi melarat terus yo keliru, jelas apa? Wa wajadaka ailan fa'akhna, dan Allah menemukan kamu dalam keadaan ail. Ail itu berkekurangan, fa'akhna, kemudian Allah ngasih kecukupan. Ya kata semua yang soleh lah, kiai-kiai sing soleh. Zaman melarat ya jadi teladan, zaman sugih ya jadi teladan. Setengah sugih, setengah melarat ya jadi teladan. Paham gitu? Terus menganalisis riwayat Nabi itu kudu kabeh bil ilmi, napa? Bil ilmi. Tidak boleh pakai versi-versi. Misalnya kayak juwaduk, wah aku seneng nak Nabi diracun ra tedes.
Paling Nabi maca hizib bahar lho. Sembrono. Mosok Nabi maca apa? Hizib sembrono. Nah, wong jaduk-jaduk kan seneng sing seru, apa? Seru. Ya ora oleh ngono ilmu seru-serunan ya ora oleh. Ilmu iku riwayat napa? Riwayat. Pun kula tresna. Wa dzara lan pertelo inda wiladatihi ing dalem sandinge lahire Nabi. Ketika Nabi pas lahir, apa sing pertelo khawariku pira-pira kaanehan. Mulane diarani amrun khariqun lil adat. Khariqun jamake napa khawariku napa pakai sewet mutahal jumuk napa khawariku. Mulane ra usah tanwin apa khawariku pira-pira kaanehan. Wa gharabi bulan ya tegese pira-pira kaanehan. Sami gharib maknane wong sing aneh. Ghaibiyatun kang bangsa ghaib. Jadi ketika Nabi lahir sudah banyak keajaiban. Nggih, nek bahasa Indonesia iku ora keanehan tapi apa? Keajaiban. Mergo nek aneh iku cara bahasa Indonesia gak pati normal, tapi nek ajaib iku bahasa Indonesia iku ribet. Wong cerdas kaya Habibie ya jenenge luar biasa. Wong idiot ana sekolahan khusus ya sekolahan luar biasa. Dadi bahasa Indonesia iku ribet. Ya wong cerdas di atas rata-rata bahasa Indonesia apa? Luar biasa. Wong idiot sekolahan berkebutuhan khusus jenenge sekolahan luar biasa. Kan agekno sampean. Ya sampean ning kene tak gawe sekolahan apa ya, Bro? Sekolahan luar biasa. Engko sing sekolah ya ben terserah GR masing-masing. Iki luar biasa sing ndi? Ya nek setuju engko bar sawal agek. Apa? Sekolahan apa? Luar biasa. Bom mlebu sing luar biasa sing ndi? Sekolah wae santai. Ya nek setuju tak gawe esuk. Wah, sawal kan. Kaya wong karek nulis ya, wah. Karek nulis. Ya Indonesia jan ngono ribet. Dadi wong koyo Pak Habibie wong darani orang luar biasa. Engko sekolahan berkebutuhan khusus ya. Sekolahan luar biasa. Irhason krana ndasari. Irhas maknane dasari. Maunah kepada seseorang yang calon nabi jenenge irhas napa? Irhas. Irhason karena dasari linubuwatihi maring kenabiane Kanjeng Nabi wa ilaman lan ngekeki ngerti bi annahu lan sak temene Kanjeng Nabi mukhtaruwah iku wong sing dipilih Allah taala wa mujtabah lan pilihane Allah. Fazidan mongko den tambah ya apa asma langit khifdon apane penjagaane. Jadi ketika Nabi lahir langit pasukan penjaganya ditambah. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu pira-pira jin sing tukang nyuri loh mahfud. Maroda jamake marid nggih. Dadi bahasa Arab kafirin kafaroh napa sebagian jamak apa kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin maroda kados ulaika humul kafarotul fajaroh. Jadi di antara jamaknya wazan fa'il adalah fa'alatun napa? Fa'alatun kafirin kafaroh fajirin fajaroh berarti maridin maroda. Warud dalan den tolak anha saking sama apa al marodatu setan-setan sing kang nyolong napa informasi loh mahfud wa dawun nufus lan pira-pira nafsu asyaitoniyah kang basa setan. Kados cerita kula wingi sebelum lahir Nabi iku dukun-dukun untuk informasi kelas A mergo sangka setan sing iso ngincik langit. Tapi sakwise Nabi lahir iku setan baru ndak bisa. Warojamat lan balang nggih warojamat nggih. Waro jamat lan balang apa anujumu pira-pira lintang annayira tukang padang balang kula rojimen ing saben-saben setan sing dilaknati fi khali marqahu ing dalem tingkah munggahe rojim. Jadi bintang-bintang sing gemerlapan melempar setan, rojim setan. Kenal to kowe setan? Rojim. Nah iku ketika rojim munggah iku diantem apa? Setan. Nah jare ulama-ulama bareng setan kena apa? Kena antemane lintang itu terus goblok. Barang goblok dadi gerduwo. Mulane gerduwo iku nak medani kangkang ilange suwi mergo wis error apa? Wis error. Dadi jare kiai-kiai iku gerduwo iku jin utawa setan sing wis kena apa? Antemane lintang terus rada error, teke iku rada error. Buktine manggone ning pring, kawran pring akeh rine kok dinggoni. Wis ora cerdas apa? Wis ora apa? Wis ora cerdas. Dadi kowe error. Milah kok pring ana rine. Terus wis dadap ya akeh apa rin. Nak setan sing rong kena setan, rong kena apa? Iku milih ning hotel, ijek milih. Nang rumah berbintang. Tapi nak sing gerduwo malah milih apa? Pring. Wis ketok ora terpelajari ya. Mergo error, teke wis apa? Error.
Ngene nak kowe seneng ning greng-greng ya rada. Ane kalau susah, barang di prank kok akeh manggon parak prank wae ribet. Ya dadi kedua iku jare sebagian ulama ya apa? Iku jin utawa setan sing wis diantem apa? Lintang terus apa? Error, apa? Error. Iku ora ono obate terus error. Akhire golek nggone kok keliru, apa? Golek nggone. Wong hotel akeh kok milih apa? Prank. Wa tadallat lan dadi marek ilahi mareka Nabi sallallahu alaihi wasallam apa al-anjumu pira-pira lintang azuriyatu kang bangsa padang. Ketika Nabi lahir, bintang-bintang itu mendekati ke bumi. Mergo mentarhib menyambut lahirnya Kanjeng Nabi. Wa tadallat ilaihi apa al-anjumuz zuhriyah wa tadallat ilaihi al-anjumuz zuhriyah. Jadi bintang-bintang yang bersinar saat itu dekat sekali ke bumi. Mergo kepen dekat be Kanjeng Nabi. Wastana rotlan dadi padang binuriha kelawan cahayane zuhriyah apa wihadul harami apa tanah lekukane haram. Wihad itu tanah apa tanah sing cekung napa tanah sing cekung bahasa Arab napa wihad. Jadi sangka kata wahdah jamake napa wihad. Warubahu lan tanah dhuwure. Jadi tanah cekung maupun tanah dhuwur saat itu menjadi padang mergo lintang bulan mendekat. Wa kharajalan metu mau sertane Nabi apa nurun apa cahaya. Wa kharajalan metu ma'al sertane Nabi apa nurun cahaya adhoat kang dadi padang lahu krana are nur apa kusurus syami pira-pira gedunge kota Syam al-Qaisariyatu kang bangsa kaisar. Faro'ah mongko ningali ha ing kusurus Syam sapa man wong sing man mang bibita Makkah kang iku ing dalam kota Mekah daruhu ta omahe wong wa maknahu lan nggon manggone wong maknahe nggon semuge wong maknane ketika ada lahirnya Nabi itu ada sinar sampai Syam. Padahal Syam Mekah perjalanan pesawat wae 1 jam. Lha iku gedung-gedung kaisar sing ning gone Syam, iku orang yang di Mekah bisa melihat saking padange. Iku jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Orang yang rumahnya di Mekah itu bisa melihat gedung kaisar yang ada di kota Syria atau kota napa? Syam. Saking padangi sinar sing dilahirno al-anjumuz zuhriyah. Paham ya? Terus walhasil pas itu ada cahaya yang enggak normal sehingga radius sejauh itu bisa dilihat. Ini jenenge apa? Faro'aha man bibitahi Makkah daruhu wa makna. Wan soda alan dadi hancur apa al-iwanu apa iwan gedung bil madainil kisroniyah. Iku nama-nama bangunan. Alladzi kang rafa'a kang ngangkat sapa anusarwana anusarwan samkahu ing bangunane iwan wasawahu lan direkno sapa anusarwan hu ing iwan. Dan bangunan-bangunan kaisar banyak yang hancur. Kados wingi kula matur, di antara kelebihane Kanjeng Nabi sepundi? Tidak hanya menghancurkan kekafiran secara maknawi yaitu teori-teori kekafiran secara metodologi, tapi juga menghancurkan sarana fisik yang menjadikan kekafiran. Jadi berhala-berhala ya banyak yang hancur. Jadi kamane sarana kemusyrikan baik yang fisik maupun yang logika saat itu hancur. Iku jenenge apa? Maulidun kana fi tali'il kufri wa balun alaihim wa waba'u. Satu kelahiran yang menjadi kehancuran bagi sistem kekafiran baik yang fisik kayak para berhala, paham ya, maupun yang maknawi kayak logika kemusyrikan. Wasaqata lan dadi ceblok apa arba asyrota 14 min syurafatihil ulwiyah sangka kehormatane sing dhuwur. Maksudnya ada gereja atau ada sarana ibadah yang terbaik di saat itu semuanya hancur. Yang jumlahnya 14. Wa kusira lan dadi pecah apa mulku Kisra kerajaan Kisra lihau 5 krana dahsate perkara. Asoba kang mekenani apa mahu ing mulka Kisra wa ara lan anyar teka apa mahu ing mulka Kisra. Jadi kerajaan Kisra hancur karena ada prahara yang baru datang. Ya bagi mereka kan Nabi keberadaannya jadi prahara kan. Lah ya kelahiran yang bagi kita rahmat tapi bagi orang kafir itu prahara. Mulane maulidun kana fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba'u. Jadi tapi waliane maulidun kana lidini sururun alaihim wasda'u. Jadi kelahiran yang bagi agama Islam jadi berkah tapi bagi kekafiran menjadi bencana. Ini apa? Wa kusira mulku Kisra li haulima asabahu wa arah. Wa khamatatan dadi mati apa aniranu pira-pira geni al ma'budatu kang den sembah bil mamalikil Farisya ana ing kerajaan Persia. Litulu ibadrihi krana muncule
purnamane Nabi Al-Munir kang banget padange wa isyraqi muhayyah lan padange praupane Kanjeng Nabi. Dadi ning Persia sakniki Iran nggih, Persia sakniki putih Iran itu ada api abadi, enggak pernah mati. Api abadi enggak pernah mati dan disembah orang Majusi. Yaiku matine iku pas lahirnya Kanjeng Nabi. Berarti lagi-lagi apa? Ada sarana kemusyrikan yang mati mergo lahirnya Kanjeng Nabi. Sebetulnya wa khomadatin nironul ma'budatu bil mamalikil farisiyah. Api-api yang disembah di Persia, cara saiki Iran, semuanya itu mati mergo litulu ibadrihil munir wa isyraqi muhayya. Wa ghadat lan dadi napa ilang lho. Ghadat itu ilang utawa musnah. Pokoke ngaji niki ngaji makna nggih. Ana ora kena dimaknani wis pokoke makna murad napa? Makna murad kados wingi wa analiz zamani ayyan jalia anhu soda. Wis maknane saatnya lahir figur sing bernama Kanjeng Nabi. Nambah maknani detail yo ribet. Ngwasi maknane ngene, wa ana lan wis manjing. Li zamani kedua zaman apa ayyan jalia yen to muncul andu saking zaman apa sodahu ngelake zaman. Asih maknane. Ruwet ten. Maksudnya piye? Jadi maksudnya itu zaman yang sudah kering keronta, yang sudah haus. Ini rindu akan lahirnya figur yang bernama Kanjeng Nabi. Itu bahasa Arabnya wa ana ayyan jalia apa wa ana li zamani ayyan jalia anhu soda. Nah di maknane ngono kan ruwet. Kowe ora pahaman malah diruwetno. Wis pokoke maknane sudah saatnya Nabi lahir. Kok ruwet temen. Ya koyo ning kene iki api mati di Persia, kan bingung, lah mati kena opo anu. Pokoke ngono carane nerangno wis pokoke anut aku wae. Sampeyan potongan-potongan ra iso mikir anut wis ora usah mikir ya. Pokoke Nabi lahir itu menghancurkan kemusyrikan fisik maupun non fisik. Lah sing fisik contone berhala-berhala ya rubuh. Api sing disembah ya mati. Paham? Pokoke ngono, paham? Ora usah diterangno ruwet meneh, paham? Ruwet ya. Ngono kowe wah api mati, tapi nek LPG nentek to. Ora ribet ngono to. Ora ngono, iki api abadi to. Api apa? Api abadi mulane disembah mergo api abadi ra butuh LPG, bocah ora paham-paham. Lah iku matine ya mergo lahire. Wo, angel temen nerangno kowe. Aduh, ribet nerangno kowe ribet. Napa ribet to kan nerangno. Mane pokoke bebo paham ribet. Wa ghatat lan dadi sat ya entek usat apa bukhairatu sawah segara kecile sawah. Segara kecil cara saiki apa? Kados Bengawan utawi apa nak wong darani kaya ning gone Svana ning gone ya danau utawa apa sok bangsa ngono niku lah danau utawa apa les pokoke Bakhru segara nak bukhaira iku segara kecil kira-kira aliran kecil utawa napa danau wa kanat baina hamadana antarane kota Hamadan wa kum lan antarane khum minal biladil ajamiyah saking kota-kota sing aja. Mulane wong Persia iku pinter-pinter nggih. Mulane Khomeini iku tau kepengin dadekno Khom iku kota suci napa? Kota suci. Mergo riyen niku Persia iku wis dadi sejarah agama napa? Persia iku dadi sejarah agama. Mergo ning Khom iku ana api abadi. Ya dhisik iku Persia, iku Hamadan dan Khom. Tapi Said berjanji ngendikan milal biladil ajamiyah. Mulane ya tak terangno ya. Wong Persia iku mulane pinter-pinter. Mergo wis ana peradaban, wis ana napa? Peradaban. Dadi sedurunge wong Arab di peradaban, wong Persia di peradaban. Mulane Salman Al-Farisi ketika masuk Islam, konsep-konsepnya itu didengar oleh Rasulullah karena wis duwe napa? Peradaban. Salman napa? Al-Farisi. Persia sakniki Iran. Saiki sing iso nyaingi nuklir Amerika ya Iran. Mergo wis duwe peradaban. Paham ya, jadi Iran wis maju, tapi Iran itu dia penyakit dhisik-dhisik iku majusi. Mulane Islame Iran wis nganti saiki. Dadi wong kudu roh sejarah. Tapi yang jelas iku Iran iku nglahirno pinter-pinter. Riyen ndak mesti Syiah, kalau riyen ndak mesti Syiah. Saiki wae terkenal rodok napa Syiah. Nah, tapi Iran, Irak iku ajam. Cara Said berjanji iku aja, melane Arab Irak jenenge Arab muwallat napa Arab muwallat mergo dijajah Islam utawa dikuasai Islam zaman Umar terus bahasane Arab tapi Arabe Arab muwallat nggih Arab muwallat ora Arab asli lah nek kaya Mekah Madinah Hijaz iku al Arabul khulsu wong Arab nate al Arabul khusu Arab murni
Tapi nak Irak, Iran iku Arab muwallad. Nah, buktine Said berjanji nak ngistilahno Iran apa? Wa kumma minal biladil ajamiyah. Lah nek saiki kan gak melok Timur Tengah kabeh, paham ya? Nek wong saiki kan darani Irak, Iran kabeh iku Timur Tengah, bahasane bahasa Arab. Wong Amerika darani ya Arab, paham ya? Padahal hakikate napa? Ajam. Mulane ini disebut apa? Baina hamadana wa kumma minal biladil ajamiyah. Ya mulane Iran terus Irak. Lah Irak iku ya ajam. Mergo Irak itu duwe kerajaan jenenge Babylon apa? Babylon. Babylon itu wa ma unsila alal malakaini bi Babila Harut Marut. Itu zaman Nabi Sugeng. Nak darani Irak itu Darul Fitnah. Napa? Dadi ora ana mulane nak Irak ku nggone fitnah. Zaman sahabat Sugeng yang muni hunalika az-zalazil, mu anane prahara. Mulane ketika Said Husain pamit berarti pamit bae ya. Pamit sinten? Bae ya. Husain iku bin Ali, rungokno ya napa? Nah, delok maca bin Ali, Husain di ibu Fatimah, rungokno ya. Fatimah iku binti Muhammad. Rungokno ya Husain ya bin Fatimah, Fatimah binti Muhammad. Lah Kanjeng Nabi Muhammad itu di misanan, di napa? Misanan iku Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas kan misanane Nabi. Berarti Husain nak manggil apa? Mbah. Lah iku ketika Said Husain badhe rawuh teng Irak. Riyen nak darani Kufah. Ya jadi kan Abdul bin Abbas cek Sugeng. Ya jadi saya harus ke Kufah karena orang Kufah itu berjanji mau biat saya dan loyal kepada saya. Jawab Ibn Abbas piye? Yabni al-Kufah la tafihi anakku Kufah ora tau jujur. Kufah iku gone zalazil. Tenan, jebule ikut trik menarik Sayyid Husain bin keluar dari Medina karena kalau beliau dibantai di Medina loyalisnya banyak, kenapa? Maka secara politik harus ditarik keluar dari apa? Madinah. Terus ketika mau sampai Kufah, Sayyid Husain sempat takok, ini apa? Terus jari pendereke, hada Karbala, kenapa? Ini Karbala. Sayyid Husain ngendikan hada karobun wa balaun. Karobun susah, balaun apa? Bencana. Terus alhasil terus ada prahara Sayyid Husain kapundhut di situ. Terus sampai Khalifah Ma'mun bantai ulama. Terus era Saddam Hussein yang bantai ulama. Era saiki Irak itu hancur lebur. Mergo wis dinas hunalika az-zalazil. Hunalika az-zalazil. Iku disebut wa ma unzila 'alal malakaini bi Babila Harut Marut. Babylon itu daerah Irak, nggih. Babylon itu daerah Irak. Ben kira sejarah. Dadi wis ngono pengen. Sing bejo Indonesia ora mlebu nas. Mulane ora jelas ini negara Islam ya ora, kafir ya ora, Islam garis keras ya ora, lunak ya ora, pokoke urip ngono apa? Wis malah penak napa? Wis penting sujud ning pangeran wis pokoke nyaman wis mek pangeran wis. Kere ya do rokokan sewante. Lah jajal kok negara iku lockdown. Ekonomi merosot. Masyarakat sewante. Rokokan gosip, ibu-ibu ya tetap gosip, sing pak-pak ya tetap rokokan nguduk sewante. Cara disoting bingung lho pengamat. Jajal iki kan negara menteri ekonomi ruwet, ribet ra karuan. Masyarakat Indonesia apa? Wante, puasa. Pusing. Mulane kula mikir Indonesia iki serugi. Ribet dipikir ya ora ora wis sewante. Ribet-ribet. Ono penyakit yo ora wedi ono apa ora wedi. Tapi ya wis piye mati rasa. Mati rasa. Contoh gampang rokok. Gambare rokok ora wis dikoki rokok membunuhmu. Gambare wong sing gorokane iku bolong. Kurang serune, apa? Iku wis ora ngefek. Jute sing ora rokok kok mati ngono to. Malah adu dalil apa? Malah nak cara guyonane Habib Umar Mutahar malah parah meneh. Saya ini rokok Gus, cerita teng kula. Saya ini rokok Gus. Ya ceritane wong akeh pas wis dereng sak majelis kowe. Saya ini rokok Gus, ditegur sama dokter. Karena negur saya tidak berani dikasih buku, apa? Judulnya buku bahayanya merokok. Buku itu saya baca. Setelah tahu bahayanya rokok, saya berhenti membaca. Nyongkone dokternya kan berhenti merokok. Ya dok, buku sudah saya baca.
Setelah saya tahu bahayanya merokok, saya berhenti membaca. Ayo, aduh bebek rumahsaku berhenti merokok. Ya kayak wong roh corona itu. Kadang-kadang nak ndelok berita terus kan panik. Caranya enggak panik. Berhenti melihat berita orang. Aduh. Lha tenan kan bareng ke delok TV sinetron kan ya baik-baik saja. Tapi sekali ke delok berita sing kena sakmene positif, sakmene semua atek, sakmene aduh. Yo ono ilmu ngene. Kayak kowe no. Saya ingin baca kitab. Setelah baca pusing. Maka berhenti baca ya. Aku kepengen lanya, maka deres. Setelah deres pusing. Seribet. Mengenai aku beong goblok aku respect. Apa ya? Seribet Indonesia aku ribet. Terang no angel. Padahal rokok koyo apa? Gambare seru. Wong bolong apa? Tenggorokan. Wis tulisane jek rokok membunuh. Ngefek ta? Oh, betul. Soal dalile wong ora rokok ya apa? Mati padha wae. Ribet. Emang sing Indonesia iku ribet, nerang wong Indonesia iku angel. Dadi kok wong Palestina wong Indonesia. Wong Palestina iku bedino ning pasar, padahal sering perang, kadang pas moro pasar ya peluru lalu lalang. Ya biasa kena kadang ya. Takoki, "Kenapa Anda tetap ke pasar?" Ya tadi. Ke pasar ya mati ning omah ya. Yes, santai. Kalau kan ada teng Palestina, wong iso santai. Kalau badhe teng Masjid Aqsa wonten tembak-tembakan iso santai. Mutawife gaite ya. Kita jalan ya santai. Ini biasa aja. Semua ada jadi apa? Biasa ya. Akhirnya kulino Indonesia biasa daplek ya santai wae no. Ya dadi eling-eling ya dadi Hamadan Irak kabeh minal biladil ajamiyah. Cuma saiki kabeh disebut Timur Tengah, disebut Middle East, tapi hakikate iku tetep ajam. Mulane Arabe Arab muwalladin apa? Arab muwalladin, Arab sing baru. Mulane bahasa Arabe ya rontok kacau. Dadi wong pancen Arabe Arab napa? Muwalladin. Kados bahasa Arab Indonesia kan kacau. Dadi kosakata dijejer-jejer. Ajane salah. Tapi piye wong pancen Arabe Arab apa? Muwalladin apa? Arab al-muwalladin. Wajafat lan dadi garing. Apa ikilah Bukhairah? Ifkaffa nalikane dhisik tau ifkaffa nalikane tertutup, kaffa maknane mengekang tertutup, apa waqifu maujiha, apa glombange apa derase glombange Bukhairah as-sajjad kang deres. Apa ya nabi uhati kalmiyah sumber-sumber mengkono-mengkono banyu. Jadi sumberan sing dhisik dahsyat banter saiki kabeh macet. Napa? Macet. Tapi sebaliknya wafadolan dadi gumlender apa wadi samawah, apa wadi samawah wa ya mafazatun iku apa mafazah apa belantara fi falatin ing dalam napa Sahara wa bariyatin lan daratan. Dadi ana sing daerah-daerah Syam tertentu iku dadi apa gemah ripaloh jinawi sing sebagian iku sat. Paham ya? Dadi sing wadi sawah iku malah napa? Wadi sawah iku malah napa? Malah banyak air sing Bukhairah entek. Iku wae sawah ta samawah to? Sawah mesti. Iku gak sing apa jeng sing kitab iku apa? Hah? Ono samawah kok aneh. Iku ono sing sawah jeng. Mosok kabeh ono mime ya? Gak tulisan sing ngene ana mime, ana sing gak usah mime. Apa? Wa yautawi wadi samawah iku mafazatun fi balatin wa bariyah. Lam yakun kang ora ana iku biha ing dalam wadi apa qablu ing dalam sedringe iki apa maun banyu yang kok kang iso ngilangi apa mak lidum ani maring wong sing apa jenenge kehausan Allah ing tenggorokane. Maksudnya itu yang dulu enggak ada air sedikit pun yang bisa memuaskan tenggorokane wong sing kehausan pun. Wa kana ana apa maulidu lahire Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku bil maudhi ana ing tempat
al ma'rufi kang den kenal bil irasi ana ing tanah al makkiyati kang bangsa Mekah. Jadi lahirnya Nabi itu di tempat yang sudah dikenal yaitu tenggene kota napa Mekah. Pokoke sing sakniki dekat Masjid Haram, sing sakniki dadi maktabah. Ya dadi perpustakaan sing teng dekat Masjid Haram niku tempat sing dadi lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya sakniki dados napa? Maktabah nggih dados perpustakaan. Lan lahire Nabi wal baladinan ing dalam negara alladzi kang layu dodu kang ora den ketok apa sajaruhu wite balad wala yuftala lan ora iso den cabut apa khulahu wit telese balad. Dadi hidup ning daerah sing ada larangan memotong pohon maupun memotong tanaman. Jadi termasuk kalau kita kaji kan piye ora oleh memutus tanaman ya ora oleh berburu hewan. Tapi pangeran ngono, angger barang dilarang diuji. Mulane ngendikane pangeran, kowe nak umroh atau haji kulayab luwannakum wa bisyai'im minas saidi tanaluhu aidikum. Jadi kamu akan diuji dengan hewan buruan sing tanaluhu aidikum. Yang mudah kamu tangkap dengan tangan. Jenenge manuk dara tenggene Mekah. Iku kayak ngantem ngawur ya mesti kena. Ya cak yo, ngantem ngawur ya mesti kena. Saking banyaknya dan lunak. Jadi cara kowe melayu ngawur itu mesti ngidak dara. Wong dara ribuan, mungkin puluhan ribu tiap satu titik. Iku pangeran wis laya bluwannakum wa bisyai'im minas saidi sing tanaluhu aidikum. Tapi barokah mitos iku ya apik. Sono mitos nak makani manuk dara tok omah sugih. Ora wong udo nukokno makanan manuk dara. Ono mitos nak ngekeki mangan manuk dara iku gampang apa? Sugih. Jadi kadang yo lucu wong. Tapi jelas Allah akan menguji dengan hewan buruan yang mudah kamu tangkap dengan tangan kosong. Takokno wong umroh itu. Kan gampang betul andikan kita nangkap burung dara di situ. Puluhan ribu. Mungkin ratusan ribu. Setiap satu titik itu puluhan ribu. Belum dan itu di semua masjid haram, semua tanah haram. Wis luar biasa. Nah, tapi Mekah adalah negara yang itu harus dijamin keamanannya apa? Dijamin keamanan. Waktu lifalan den sulayani apa fil wiladat ami wiladatihi ing dalem. Nah, ini jelas ya. Iki ketok Imam berjanji itu ngikuti standar ilmu hadis. Kalau khilaf ya diceritakan khilaf dan dikhilafkan tahun kelahirannya Nabi wa fi syahriha lan ing dalam bulane wa fi yaumiha ing dalam dinane ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat lil ulama kedue pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Jangan kira semua ulama berpendapat 12 Rabiul Awal, ndak. Makanya jari Imam berjanji diperdebatkan atau dikhilafkan tahun lahirnya, bulan lahirnya, hari lahirnya. Jadi tidak pakem, napa? Tidak pakem. Karena pernah ada yang ngitung secara falak tuh nggak mungkin kalau 12 Rabiul Tsani itu hari apa? Senin. Ya, banyak juga yang ngitung seperti itu. Ya itu kita nggak masalah karena tadi umpama tiba Ahad cek Senin cek Selasa cek Rebo gak ngurangi mulyane Kanjeng Nabi. Mergo mulyane Nabi ku lidzatihi, tidak bergantung hari, tidak bergantung bulan. Iku pentingnya ilmu ning. Paham ya? Dadi kira usah risau misalnya kok nang jatuh piye ora penting. Perkarane apa? Nabi wis mulya bidzatihi. Jadi gak tergantung hari, gak tergantung bulan. Lan gak masalah misalnya waktu lifa fi ami wiladati wa fi syahriha wa fi yaumiha ala aqwalin ing atase pira-pira pendapat ulama kedhe pira-pira ulama marwiyatin kang diriwayatno. Cuma warrajihu te kaul sing unju sing menonjol to sing unju ku annaha sak temne amul wiladah iku apa kubaila fajri yaumil isnaini marek sidike fajar dina Senin. Jadi misalnya fajar iku jam 4, berarti jam 4 kurang 5 menit atau kurang 10 menit kubaila itu dekat yang dekat. Jadi sebelum yang dekat. Misalnya jam 4 kalau jam 2 itu kan jauh, jam 3 ya jauh. Kalau jam 4 ya kira-kira jam 4 kurang 5 menit. Itu jenis kubaila fajri yaumil isnin ya, dekat mendekati fajar dina Senin saniya asyara syahrul Rabiul Awal iku tanggal 12 bulan Rabiul Awal min amil fil. Saking tahun gajah alladzi kang sadda kang alang-alangi hu ing fil utawa hu ing tanah haram sapa Allah hu ing fil ya. Sapa Allah taala anil harami saking tanah haram wa hamalan jaga sapa Allah ing tanah haram. Jadi gamane Nabi lahir di tahun gajah sing gajah mau ape nyerang Ka'bah sing akhirnya dihalang-halangi oleh Allah
supaya gajahnya Abraha tidak sampai tanah haram. Jangan mau pesan kas saya rasa lah ya, sing wadhara apa? Iya yang wadhara. Gantian. وظهر عند ولادته خوارق وغرائب غيبية إرهاصا لنبوته وإعلاما بأنه مختار الله تعالى ومجتباه فزيدت السماء حفظا ورد عنها المردة وذو النفوس الشيطانية ورجمت النجوم النيرات كل رجيم في حال مرقاه وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية واستنارت بنورها وهات الحرم ورباه وخرج معه نور أضاءت له قصور الشام القيصرية فراها من ببطاح مكة داره ومغناه وانصدع الإيوان بالمدائن الكسروية الذي رفع أنوسر سمكه وسواه وسقط 14 من صرفاته العلوية وكسر ملك كسرى لهول ما أصابه وعراه وحمدت النيران المعبودة بالممالك الفارسية لطلوع بدره المنير وإشراق محيا وغادت بحيرة ساوة وكانت بين همدان وكم من البلاد العجمية وجفت إذ كف واقف موجها السجاج ينابع هتيك المياه وفاض وادي سماوات وهي مفازة في فلاة وبرية لم يكن بها قبل ماء ينقع للضمير لها وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالعراس المكية والبلد الذي لا يعدد شجره ولا يحتل خلاه واختلف في عام ولادته وفي شهرها وفي يومها على أقوال للعلماء مروية والراجع أنها قبيل فجر يوم الاثنين 12 شهر ربيع الأول من عام الفيل الذي صده الله تعالى عن الحرم وحماه.